Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Al-Fatihah. A'udzu billahi. Saderenge kula terusaken monggo maca maulid nggih, ya gak suwe-suwe maca maulid, muga-muga angsal syafaat sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo kita niki mesti kepingin syafaat di Kanjeng Nabi. Isfa' ilallahi ya Muhammad. Kanjeng Nabi, kula nyuwun syafaat dhateng panjenengan yaumal kiamat, ing dalem dina kiamat. Kai nuna'am, muga-muga oleh kenikmatan niku. Nggih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ما صل على محمد في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم ما صل على محمد ما لحبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم صل على محمد في الحشر شافعنا محمد منجي الخلائك من جهنم صل على محمد ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد معظم ما صل على محمد اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ننعم ما صل على نرجو الشفاعة من محمد لو كنا نرتكب المحرم ما صل على والنور جاء به محمد والحق بان فليس يكتم صل على بصلي على السماء سما محمد جبريل قال له تقدم ثم صل على والدين أذره محمد والكفر أبطله فهدم ثم صل صلى الإله على محمد
والآل كلهم وسلم محمد يا ربي صلي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم والرافعي عن ابن عباس ما من رجلين أرأنو ساكين وانلانا yang dulu kang ningali sapa rajul ila waji waridehi maring wajahe wong tuwa lorone nadrata rahmah kelawan ningali kang bangsa welas illa kejaba kataballahu maka nulis nyatet sapa Allah lahu maring man biha kelawan ningali niku hajatan haji magbulatan kang magbul mabruratan kang mabrur sapa sapa ana menungso nek ningali wong tuane niku kelawan nadhara rahmat ningali dan penglihatan yang rahmah pelas kasihan neser aduh jatang mbokan biyen yo mbahku biyen wong tuaku rambut aku sampai koyo ngono padahal bapak niku pun mati lho mangan gak mangan perlu aku dikeimangan gara-gara wong tua tapi sama melihat orang tua itu nadhara rahmah dengan penglihatan yang kasih saya maka kalau begitu sampean diberi oleh Allah dicatat seperti orang yang melakukan ibadah haji yang makbul yang mabrur. Nek sampean wong tua jono mengki bajeng sepona. Sampean tinggal mau delok to niku Pak, delok to. Aduh nih sekarang tangane tusaken. Kola mono tak panggung saiki mak lho ngono. Mengki odi cong, mengtang mengki odi umpamana esapi atas yo. Laju tojuk dolewan kaman ila dinak becong mempar lo nyorongko mak nyorongko nyorongko umpama paham ge? Masya Allah Pak makanya ta wong tuwo niku Pak delak to nadhra rahmah sampean termasuk oleh apa? Koyo wong haji mabrur makbula. Amin Allahumma. Wa ibnu majah la imam ibnu majah wa nasai imam nasai wal hakim imam hakim ja'a teka sapa rajulun wong lanang ila rasulillah maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam faqala maka dawuh ya rasulullah artuan al-sukurani kanjeng nabi kepingin perang maka jiktu astasyiruka lan teman-teman teko sopain sun astasyiruka haling rembuk sopain sun kaing panjenengan bakola alaki umun onoto ikulah kadwisiro umun utap ibu kola dawuh sapa rajul na'am inggih kanjeng nabi qala falzam moko wajib netepana siroha ing wong tuwa fa innal jannata moko setune swarga inda rijliha ing dalem sikile wong tuwa wedok niku mau
Wa fi riwayatin si riwayat alaki walidani ono tayu kados riwayat wong tuwa loro. Qal qultu na'am inggih Kanjeng Nabi qala falzamha maka netepana sab sing walidain fa innal jannata maka setune swarga iku tahta julima indir misore sikil loro ni wong tuwa lo wong tuwa meningali ana wong wong niki Pak kepingin perang wong biyen Pak gak kaya saiki perang saya kan Nabi saya lho ngono biyen nek sakniki Pak aduh perang nyaman tedung ria kok dalak perang kok datang nang kene ndi Yakuhimu di Papua ndak tapi Kanjeng Nabi zaman Rasulullah sallallahu alaihi perang ingkeh saya mau ikut perang Kanjeng Nabi sik takon kon di wong tuwa lho Kanjeng Nabi ngoten Pak tahu sebelum diucapkan Kanjeng Nabi tahu apa tahu bahwa orang ini punya ibu saja ingin Kanjeng Nabi gak ada ibu kula kon falzam sampean kudu menetapi berbuat baik pada orang tua perempuan tersebut. Kalau begitu, oleh swarga merga swarga niku ana ning gone sikile wong tuwa. Beri soko, nah bener. Beri soko ya, beri soko. Ndak gitu. Kok apa? Aku sikile ya, aku tak yo gak kak ngono Pak. Artine nek sampean kepengin dadi wong bagus apa-apa sing dikarepno wong tuwa iku sampean kudu ngladeni. Lho sampean ladeni. Nah, napa Bu? Aku nak kepingin sego bebek nak. Lemah lembuk ngono kok lemah lembut bibik lole bu ya mi lole kolesterol kenang kolesterol neng bu lo tau kolesterol mangkene bu apa nasi pecel ikannya empal ngomong anake nak napa bu aku nak kepi sego pecel sing iwake empal nak oh nggih bu terus itu teko aja cah iku ngono bahaya nih bu apa ibu ibu iki termasuk orang yang hipertensi ya dulu res gitu kamu itu eh menengok cangkemmu oh jangan cangkemmu menengok tak tukar no aku yang tukar no apa cangkemmu no iki ibu istuwa telan-telan dua tua tak enggak istuwa tukar no ngono aja iya lainnya mati apa jari kusya Allah menuai mari ngono iya tukar no dukone wak apa? Empal. Dagi empal ya. Sing enak iku empuk sing empuk-empuk no. Dukone. Yo gak mati. Nek wayahe mati mati, wayahe urip yo. Yo urip gak kira gak mati gak. Nek wayahe mati yo mati. Oh iya gak iya. Ngene. Mengko nek ngono. Ya apa?
ketika itu dia belikan, setelah itu lama dia tanya, opo ja, kok sampai belikan gini loh ya. Ibu iku nek kepingin opo wae tutono sak jalue. Tapi ojo lali ke ono obat herbal. Ngono iya. Kayo mau dimangan, bu ngombe obat bu, ngunjungi. Iya nak. Pertanyaan obat ya, apa obat ini kuanu Ustaz? Niku apukat. Apukat itu dikuotok sampai ireng. Kalau sudah dingin diminumkan, minum bu. Itu bisa hebat. Iya. Tapi yang iya wae mati Ustaz, mati Ustaz. Ngono iya, jangan dicegah. Ojo dilarang. Nih sereng tuwur ya. Saken wong tuwa niku basaken. Loh, biyen wong tuwa iki, Pak, uripno dewi, Pak. Niki ta mboten? Saken wong tuwa, saken mangkane sampean nek wong mergo ngene lho, gak percaya niki, gak percaya sampean. Wong tuwa nek dilarang biasane tuku tapi nyengit-nyengit. Nggih, Pak. Melek keng cok ngecok. Lha kok kenapa iki Bu Abar ya? Wah, bari lole kulole. Ki ngakan iya Abar ya. Duh, kurang ajar temu. Wong tuwa dilarang anak. Engkau saja kesakin, cong. Aku tidak akan nolong, ojo dilarang lagi, cong. Tolong aku kisapan, apa sampean? Ada yang mana lo? Apa itu kok no? Tahu, saya itu tahu. Apa yang kita makan tahu. Ngerti lo, Pak? Masih kurang, ibu, cuma pun, Pak. Kurang itu kumpi anakku. Ya, apa? Niki mau apa kon? Mati pak gue, anakku apa kon? Kali meneng, kapan ni ngomong? Meneng. Aku ingin lebih ngerti dari mamu. Saya lebih tahu apa yang akan saya makan. Ngerti? Bahaya ya tahu bahaya. Aku tak percaya lagi. Kau nambah aku dicek dengan dokter. Itu dicek teman pak kali gue loh. Moga dicek. Kulo niki Pak nggih, saya makan tapi tanpa nasi. Kamane buka mas sego, Pak. Tidak makan karbo. Apa karbo niku? Yo itu apa jenenge? Termasuk nasi, terus apa meneh? Apa? Ya roti ndak bagian apa kono niku? Terigu-terigu lho. Kepung tepung. Tidak makan tepung saya. Tapi yang ngomong, pertama lesu pak. Waduh pertama, aduh. Ini tak. Tapi saya ini kembatan, kembatan apa-apa. Lalu ini kembatan mangan, kembatan apa-apa. Dicek pak kali ku. Dokter cek. Ternyata masih lebih bagus daripada kamu. Ya apa? Apa ini tanya-tanyamu? Enggitu sampai yang dah iya. Kan hati-hati kan. Kan istuwek kan ya. Sehingga jepo lempo. Bukan orang lempo itu bagus, tidak pak. Orang yang kurus tidak bagus, tidak bagus. Belum tentu. Tapi kalau kita semua makannya itu kita konsumsi dengan bagus dan benar, maka kita akan hidup yang baik. Paham ya? Gak pulang gimana sekol. Mungkin cuma 2 hari sekali atau 3 hari sekali cuma makan nasi. Masak kok. Cuma 2 hari sekali begitu. Ngaten Pak nggih. Makane sampean yen awong tuwa kudu aja di seneni tok. Dialem. Pak ngobengin apa, Pak? Kumen apa, Pak? Aduh, Jong, aku kepingin apa sate. Nggih. Sate apa, Pak? Nggih sate jeroan.
Loh. Wedi. Sagem ku nembe wedi ya. Sejane iki gak apa-apa. Makan ngono mawon. Nek wae mati ya mati. Nggih. Ngoten lange. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa syaikhan ja'a rajulun teka sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala maka dawuh sapa rajul ya Rasulullah hakun nasu sahabati utawi luwih hak-hake manungsa biusni sahabati klan bagusi kancan ingsun kala ummuka tumaman moko karisin kala ummuka tumaman moko karisin kala ummuka tuma kala man kala abuka bapak siro enek sahabat matur dateng Kanjeng Nabi Rasulullah dalem nopo Kanjeng Nabi sing paling bagus kulo kancani sing paling bagus sing paling sae kulo kancani niku sinten Kanjeng Nabi ibu napa bapak Kanjeng Nabi kala ummu ka ibu lajeng kala ummu lajeng kala ummuka ibumu summa kala man kala abuka ismumi terlu ibumu terlu lalu bapakmu. Ini begini pak, ini macam-macam pendapat. Ada yang mengatakan perkataan yang begini itu bukan berarti kita memuliakan pada orang tua kita itu kutipu dok tidak, lalu kita meremehkan orang tua laki-laki tidak, kita pada orang tua kita itu sama-sama wong lanang ya ngono wong wedok ya ngono, wajib kita berbuat baik pada dua-duanya. Tidak boleh kita harus ini, enggak pak, podo-podo paham? Jadi ngeten, Pak. Kalau kebiasanya gitu saja. Biasanya kalau kepada ibu itu, Pak, bengal, wani. Jung. Napa, Bu? Tukono terasi, Jung. Loh. Wis duwe untuk terasi, Bu. Iki apa sih, Bu? Ono ngoten? Wakeh. Upomo. Kaji. Ji, tengono acan ji apa? Acan. Ayo acan. Mereka acan ji. Makan je. Nyorwanang. Lagi acan. Kau lengono ji, bula dewi ji. Timbal no, jauh jadi mana? Bula dewi. Tumbas terasi. Kula biyen biyen ge biyen. Si ciri ni ku nerek mbak merambah ya tenan ni mana ni ku kulo. Biar ni ku kulo si SD ni ku bagian walara. Mangkel, mangkel pak. Bagian walaraan, mangkel pak. Tapi sekarang ni, asya Allah, iya ya. Biar bagian walaraan tau lo, kok mangkel lah, po mangkel. Masya Allah, paham? Jadi begini. Kalau kepada orang tua laki-laki, kita biasanya tidak berani sama orang tua laki-laki. Mau ditanya, kemana? Bapak ngomongin deh, sama saja mestinya, Mak. Kalau pada ibunya begini, kalau bapaknya begini, sama saja. Jangan beda. Podohai. Nah, ada yang mengatakan, tidak, kalau kepada ibunya, supaya kita lebih daripada kepada bapak 3 kali lipat daripada kepada bapak. Ada yang mengatakan begitu? Oh, nak sih ngomong kau yang ngono. Jadi ingetan kita itu pak
nek dungan, dungo bang, dungo, dungo sing paling mandi itu pak, dungane wong tua lanang. Leh, ya apa sih? Dungo sing paling mandi, dungane wong tua lanang. Biasane loh pak, wong tua lanang gak tahu dungano. Canas, dong mama nak undang lah, kau undang lah. Oh ya bagus. Kudungono, biasa ni pak. Wong nana kapa itu dungano biasa lari, klopai sudah dengan nana, kan kui ane klopai. Allahumma ya Allah, abang diminta. Ojo lari anak sampean dungano. Minimal. Rabbana fil lana wal ikhwanal ladina sabakuna bil iman tulus mati-mati Tuhan kape. Anak semua Allahumma apa? Tuhan aku anak. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imam. Ojo lali pak. Loh, dungo sing paling mandi, dungo ni wong tua lah, mana? Tapi pak, nek apa? Ngomong ngendiko sing paling mandi, iku wong tua wedok. Ojo ngono le, engko kan dadi presiden, ay pak presiden. Iya. Aja ngono le. Kau nek ngono terus, engko iso. Ya, lu ngono lho. Wong tua ngising enak ngono ngomongi. Engko pas seneng ngene anak. Rije yo opo yo ngene iki? Yo opo iki mau? Kok iso ngene kabeh iki? Wah, anak sampean ngombe ya. Lho, ngombe apa? Khamr lo wong tuwa wetu weruh apa cak ngombe khamr nanti iya cak bisa kandane ambek kucak cak ngombe khamr dadah nang ngomong ngene cak gak apa-apa wis nempu ngombe khamr cak enak kon ngomong apa sampean apa lu yo nek ngombe khamr besok-besok asa diku metu teko kuburan metu temen. Lho ning ngene iki ta mrene iki lho. Lah ngoten nggih. Wong lanang sing dening Gusti Allah nek mari asar metu. Teko kuburan metu, kuburan buka. Dedek metu. Ih, ping telu. Bengi-bengi telu guys, gak semua kacang-kacang gak cocok iki. Sing cocok iki. Ih, ping telu. Ping telu mari ngono mlebu maneh. Penasaran ngono, penasaran. Wakti kono sing ana wong tuwa napa jahit napa rambut apa rambut niku anak kula biyen kula kandhani ati-ati nek doyan ngombe kok iso bengenge kaya jaran nggih tepasan iki ngoten niku saniki ben-ben asar metu wis mati pak ten kuburan kuburan buka dedek metu wajahi dadi himar awake dadi awak menung hi malu maneh blek mati metu maneh ki pintu penasan ngono wis saya gak ana saya nek ana tak foto tak siap video ya aku paham nggih hati-hati itu wong tua dadi kalau kepada wong tua kudu rong donga sing paling manis iku dongane wong tuwa lah sing paling apa jenenge sing paling iku apa jenenge ucapan sing paling dudu mboten sing paling nguatirno nek diomong sing elek apa jenenge nyabda
ya malati iku wong tuwa wedok mandi Pak mangkane tah ojo wani-wani nak gone wong tuwa. Sekarang ingat lo nae dia ada mau ning dia ring sepona aduh dia ada mai di kembang aduh lah aduh loh sampai ada Pak ini ada tengah daerah kulon anak uang dia itu dibenci sama wong tuan. Ya Allah nek ngomong merek Pak hei kono aja ambek iku kon iku kurang ajar iku ngono Pak ana ndak lho ya apa sih ibu iki kesa ngomongin aku padahal dia tidak pernah apa-apa pada ibunya tidak pernah menyakiti tidak bermacam-macam cuma dia selalu disakiti orang tua akhirnya jangan menang ternyata ketika akan mati meh mati ini kok Pak aneh bin ajaib disekel sarungnya lho sarungnya disekel sarungnya aneh gak boleh mulih sampai dia mati ngomong kali lho terus bunti usan yang itu usan ya sing sabar wae muka-muka iku ngono dadek no samad wong sing usnul khotimah besok ngisul amin muka-muka dipun sepura dosane dening Gusti Allah nggih nggih sak muka-muka aneh bin ajaib niku oh no wah banyak Pak yang macam-macam begitu banyak paham nggih wal at-Tirmidzi wa at-Tirmidzi Ibnu Hibban wal Hakim ada Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun wong lanang bakola moko ngucap sepuluh ini suning sun arnam tu ngelakui dosa sopeng sun damban kelaman dosa awiman kang gede agung fahali minta obatin moko ono dikatui sun minta obat yang tobat bakola lakun umin ono to lakadu siro minum sing ibu bakola lakola falakun akhamin khalatin sing khala kola an naam iya kola fabirah moko bagusono sapa khola. Napa khola? Khola niku bibik. Ngeten. Ana wong lanang sing matu dhateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, saya ini Kanjeng Nabi punya orang tua tapi sudah meninggal semua. Apa kulo ni Kanjeng Nabi gadah dosa sing ageng sangat Kanjeng Nabi datang tiang sepang nopo to apakah saya bisa bertobat Kanjeng Nabi apa kulo dosa kon kewedih Kanjeng Nabi iya kon di wong tuwa wah yang sebab kula sampun seto Kanjeng Nabi seto Kanjeng Nabi terus apakah kamu punya bibik engki Kanjeng Nabi saya punya kali bibik Kanjeng Nabi fakola maka dawuh sama Kanjeng Nabi hal qolam qala fa birha maka berbuat baiklah kepada bibik sampean bibik iku nak padha ambek wong tuwa tapi nek gena bibi nek bibi gak gena umpama bibi bacae njoko duwe yo kaya bolo bagian arisan niku umpamane ana bagian tanah dijuk bibi ku ambek njuk kaya aku yo apa wah lo tau mung dai tapi bebek ini bebek yang baik. Ana bebek kholah. Ana amak ana kholah. Begini, kalau kholah itu bebek dari ibu. Kalau dari bapak amah namanya. Amin ammun itu bapak, bebek paman dari bapak. Kalau amah paman bebek dari bapak. Kalau khalun itu
paman dari ibu, kalau khalah itu bibik dari ibu. Ngatane, lah ketika itu Kanjeng Nabi dahulu, apakah umumnya bibik? Nah, kalau bibik Kanjeng Nabi, ya ada Kanjeng Nabi. Yes, begini saja, kamu supaya berbuat baik kepada bibikmu itu. Nggih, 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 nggih. Cocok, ada apa? Ada jalan keluar. Makanya Pak, kalau sampean mau berbuat baik pada orang tua, ojo lali ndongakno wong tua niku di kuburan. Ojo lali Pak, wong tua ketitunganno e. Ndongakno wong tuamu. Al-Fatihah, a'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim innakumul abahum fahum wafidun. Terus kita doakan. Lu nak begitu gimana ya dos? Jangan, udah bagus. Masih sampean gawe ini kuburane sing penting dongane, dongane niku lho. Wah, saya repot. Saya kenapa? Repot pada pekerjaan saya. Terus tak dongano, tak wesel Ustaz. Oh iya gak apa-apa. Wesel. Oman saya kita tambah apa? Tambah apa? Tambah apa? SMS, bukan SMS lah. Ojo SMS apa? Transfer. Tak transfer ya aku, iyalah transferan, ojo ngono sembuh. Al-Fatihah, a'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salatan tuji Nabi Amin Jamilah wal Afad Mataqdikilah Nabi Amin Jamil Hajat Batutahiru Nabi Amin Jamil Sayyiat Batarfa'u Nabi Amin Dekala Terjat Batuballahu Nabi Amin Sayyiat Min Jamil Khairat Bil Hayati Abad Rabbana Atina Fit Dunia Asana Fil Akhirat Asana Kedana Benar Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.